Sejatine ngene ya Kakang. Mataku ning Sukalima iki nyambung ngendikaning anak Prabu Ngastina. Kakang Penemban Durna ngerti dhewe. Pendak-pendak Ngastina ngadani pasewakan, pendak-pendak Ngastina ngadani pepanggihan ana ing parapatan negara Ngastina. Sing dirembug ora ana ile kejaba mung patine para Pandhawa. Lan ngerti yo nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem, ora jenjem lan ora kepenak nggone dadi nalindra ning negara Ngastina merga Pandhawa isih urip ana ing alam padhang. Mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngastina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan, Kurawa kuwi ya murid Sukalima. Mesti wae Kakang Penemban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Penemban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandeng ingkang dijangka dening anak Prabu Ngastina kuwi patine Pandhawa. Kakang Penemban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalindra Ngastina lan tresnane marang negara Ngastina. Lan minangka dadi nayaka lan punggawa sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Penemban Durna wis paring dawuh mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para Sata Kurawa, Kakang Penemban Durna cukup paring pangandikan wae. Merga aku ngerti sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumaring ngatasé guru kok mentala karo siswane. Jaga marang asmaning Kakang Penemban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan dedusan merga saka anggone Kakang Penemban Durna bakal paring pepati lawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis kuwi sing dadi sedyaning patih Sengkuni sowan marang Sukalima. Saiki tak suwun Kakang Penemban Durna paring dawuh kelawan aku. Mengko yen wis cetha dawuhing Kakang Penemban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngastina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae tak kira wis dadi bombong bungah penggaling anak Prabu Ngastina kok Kakang Penemban Durna. Lole. Kenthos waluh gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah ora ngimpi apa-apa kok dadi lakonku kaya ngene ya, Dik Patih. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Lho, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung, yen perlu jegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuhi supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah. Kula saguh wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngastina. Ning sareng sampeyan nika paring dawuh ya Di, panjenengan ngendikake piye to keringkianing para Pandhawa? Oh, jujur wae, mak tratap atining Begawan Durna. Mak tratap atiku. Merga saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingkang dadi kewajibaning Begawan Durna. Kosek to. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru, jarwa dasa ing guru menika iso digugu lan ditiru. Sawening ilmu ingkang kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsaning kawruh sing wigati lan sing migunani tumraping urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo murid dhewe menika piye to, Dik Patih? Kula lek arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok Kakang. Ora usah dadak digawe repot, ora usah dadak digawe angel. Sampeyan ngendika yen Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu magang karya. Sampeyan ngendikake seranane Pandhawa mati niku piye? Lho, perkara kula mung ngomong, ning niku dadi jalaran mati ning para Pandhawa. Niku embane kaya dene, kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak, ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Dik Patih. Wis to, sakniki ora usah ngrembug perkara apik karo Allah.
apik karo ala niku wis ana ket biyen dereng sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro apik ala bener luput padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon saiki kok dadak ngrembug perkara apik karo ala sampeyan mangendikake pripun carane lole niki mboten rampung dienggo lole-lole niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngoten niku mengke ngentek-entekke wektu kula kudu piye Depate sampeyan mang paring pangandikan nek kula ora gelem ngandhakake krinyaning para Pandhawa tegese Kakang Prembandurna Lemeru Ngastina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa niku bakal dadi dukaning anak Prabu Ngastina nek kula ngandhakake krinyaning Pandhawa nika nun sewu lho Di amit lho kula kok cengkah karo ati kula dhewe cengkah perkara piye Pandhawa niku siswa kula mongko siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake kringyaning para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning satu kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan menika pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika kringyaning Pandhawa niku teng pundi nek sampeyan boten purung paring pangandikan kula tak wangsul teng Ngastina kula tak bali teng Ngastina apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngastina tertentu panjenengan entuk duka gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngastina lole meneh Astaka swala. Nah, mbok ganti. Sela bertobo selalu gembol sumorante hawela. Nah, mbangane lole mbok hawela. Kok menglola lole. Dadi suduk gunting tatu loro. Ha cetha. Nek diingkupke ya ming siji tatune. Oh iya, nggih Depate ya. Pun kula akoni. Kula rumangsa isa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babagan derajat pangkat bondo donya Sukalima ora kurang niku saka peparing anak Prabu Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyelaki dawuh anak Prabu Ngastina, terus Durna niku pancen wong sing ora ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kalian kula. Nah, rak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngastina niku kula entuk gawe. Pun mangendikake kringyane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa kembar nek miturut kula kringyaning Pandhawa menika nuwun sewu mboten nonton Depate sik to kok mbon ora ana pripun lho nyatane ora ana dijukuk saka pundi mawon cobi ternyatane pun nuwun sewu Pandhawa menika urip ning alam padang menika dharmaaken gesangipun kagem kesaenan tetulung marang sak pepadaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung dedana dhateng sesaminipun agesang paring sandang wong kawudan paring teken wong lunyon paring payung wong kudanan mongko tanpa pamrih jagat menika ngantos kebrebeken ngantos kumandange dhateng para Pandhawa donya menika nganti kebrebeken kumandange para Pandhawa yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tau-tau dislametke dening para Pandhawa yen para brahmana padha tresna kaliyan para Pandhawa merga Pandhawa menika tabri wirid tabri sinau tabri manembah babagan ulah kapitadosan utawi kapercayan nggih nek wong Karang Pradesan menika tresna karo para Pandhawa menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetanen dhateng wong Karang Pradesan wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel-tikel asilipun wekasan sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa saniki arep dijoko saka ngendi arep digayuh patine saka ngendi cobi manggagas nuwun sewu lho Di wong apik niku akeh sing tresna mula nek ana nganti ana wong bakal jangka alane wong apik niku nuwun sewu mesti dikabarake karo sing bakal dijangka patine niku wau mula nek cara kula sampeyan arep jangka patine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa ning jebul keputangan budi karo para Pandhawa wekasan ngerti nek sampeyan bakal mateni para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau lah konangan wekasan Pandhawa wis tata-tata samapta gati sawe gawe diri gawe tameng supaya ora iso dikrenah patine lho niku nggih mboten
sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok dadak omong kono-kono akar mateni Pandhawa aku nangan. Nek kira-kira gawe tumindak ala menika aja omong-omong meneng mawon terus dijangka karo sing ajeng di krenah sindrakane niku mboten sadya omong karo wong kono-kono. Ning mboten wong Kurawa niku watake umuk, Kurawa niku watake sombong, Kurawa niku anake sesongaran. Nek arep duwe gawe, arep jangka gegayuhan mesti dikandak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhong, men dikira wong waelok. Nggih. Nggih pripun? Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana ringkihe sakniki kula tak takon, Puntadewa niku ringkihe wonten pundi? Mboten wonten keringkihane Puntadewa. Merga Puntadewa niku jenenge wis Puntadewa. Punta menika luhur, dewa niku wis ngarani. Keluhurane Puntadewa niku ngungkuli para Jawata. Merga tumindake apik. Nggih ta? Tumindake bener, tumindake becik. Ngoten. Sapa sing ora keput tangan beti karo Puntadewa? Mula Puntadewa niku nuwun sewu. Klebu sawijining ratu sing disebut Getihé Putih. Merga saka sucine lair lan batine. Ati lati makarti nyawiji menika Puntadewa. Aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Nuwun sewu. Nadyan derajat pangkat kanalendran dijaluk karo wong liya Puntadewa ikhlas. Aja kok derajat pangkate Drupadi bojone dijaluk wong liya diwenehke kok. Aja kok bojone pati uripe dijaluk karo wong liya diwenehke. Niku Puntadewa. Mula ora ana wong sing sucine ngungkuli Puntadewa. Nika nek pun nesu medeni. Nika gadah wujuding kalung sinebut kalung robyong. Nika nek kalunge nganti senggol kali Puntadewa, wah nika dadi brahala gedhe banget niku sing pengburi sampeyan niku. Nek ming ngemplok sirah sampeyane pisan. Nggih. Mengkaya sate kere. Puntadewa Werkudara. Werkudara ya ora duwe kelinggihan. Werkudara ya ora duwe kriyan. Niku arep wong agal, growal ora iso basa, ora iso ndodok, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Ning sapa satria sing tau ketemu karo dewane dhewe? Mung Werkudara. Saka sapa? Saka. Iya. Percaya aku. Lho, ngelmu kasampurnan kawula panunggal sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu menika Werkudara kagungan. Arep wong gedhe dhuwur kaya ngono kae, wong kasar kaya ngono kae, ning wong iki nyebutake atine ngerawet ngungkuli jejaroting asem. Mula atine lembut niku Werkudara. Tur kagaduhan kekuatan ingkang gegilani. Sapa ta sing arwani karo Werkudara? Kurawa 100 niku mlumpuk kabeh genjot karo Werkudara. Nek ra mutar mbok kula delok wonge. Janaka. Janaka saya meneh nika larange jagat lan curing bawana. Lha matene Janaka ajeng cara pripun? Ajeng mangpateni ajeng mangobong dewaning geni niku maratuwane Janaka. Ngerti mantune mati diobong duripke meneh. Ajeng mangpateni cemplungke segara dewaning segara niku maratuwane Janaka. Ajeng mangpateni mang pendem dewaning bumi maratuwane Janaka. Mudhar ora kowe? Susah to pikiran sampeyan? Nggih. Angel nggih. Angel, mula rasa digarap. Senengane kok. Ning nek liyane Pandhawa niku apa ya ana sing bebetengi Pandhawa? Lho, wonten Dipate, wonten. Sapa? Siji Natandrawati, loro Semar Badranaya. Sapa sing arep ngungkuli kekuatane Natandrawati? Menika panjalmaning Wisnu, dewa sing tukang nentrepke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Niku Bathara Wisnu manjalma sajuga angganing Natandrawati. Mula Natandrawati menika nuwun sewu. Menika angel dijangka kringkihanipun Natandrawati. Merga lantip panggraikane, panjenengane iso weruh lelakon sing dheweke ora ngerti, panjenengane iso weruh lelakon sing bakal kelakon. Panjenengan ajeng jangka patining Natandrawati wis pirsa dhisik. Lho, sengkuni kok Kurawane arep mateni karo aku. Utusan karo wong-wong supaya nyegat laku sampean. Angel dijangka Dipate. Sulit. Sulit niku asu jengkelit. Angel. Nggih. Terus sijine liyane Natandrawati, Semar. Kula kok ketonto paduka wae pidato nggih mling-samlingse kula. Sumambrah.
Pidato kok digatekke lho. Semar Badranaya. Lho, Semar menika arep midrajate ngaceplik 8 sauda 3 saurupan. Mung wong batur saumpamane. Ning Semar niku kekuatane ngedape-dape. Mula akeh sing padha nyebut pusaka bisa kandha jimat sing bisa ngucap niku Semar Badranaya. Jaman rumiyin Semar diboyong dening sinten kemawon. Saking negari Pancawati kepengin boyong ora iso. Saking negari Ngastina kepengin boyong ora iso. Tumuli Semar nemtokke urip enten negari Ngamarta. Lah, wiwit dinten menika Pandhawa tansah luput senjata tawa tegesipun dipun jangka patinipun dhateng sinten kemawon boten saged kasembatan menika awit kekiyatanipun Semar Badranaya. Oh, nah, mula nek arep kepengin mateni Pandhawa niku nuwun sewu, kudu iso nyingkirke Semar kalih Kresna. Niku bakal dadi srana patining para Pandhawa. Terus carane nyingkirke pripun? Kon pindah kontrakan. Mboten, maksude nyingkirke niku dipateni. Pateh kok lambat banget iki. Oh, dipateni nggih. Mang ngomong, goleki saklare ngono, mang ngomong nggih, Mbok. Menungso sing kudu dipateni. Nggih, ya kuwi Semar kalih Kresna. Pun niku mawon. Nek niku iso dipateni kula iso nemtokke Pandhawa niku bakal ringkih. Wong ringkih niku bakal gampang diperjaya. Ning nek Semar karo Kresna niku tesih meger-meger. Tesih cetha pocapane, cetha panyawange nggone nyawang glaring jagat esem bulan. Wah, taunana windanana. Nadyan dijangka kaya ngapa bebasan sampeyan njaluk bantuaning dewa. Mboten iso. Bagi patining para Pandhawa Dipati Sengkuni. Ing atase Bagong kok sowan neneng Sukalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong. Oh, aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu ngilani lho, Kang. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalana kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, njanur gunung kadingaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong kowe padha raja sak praptamu. Panakawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh, Dipati, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Patih Sesuki. Lah ra tenan. Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo Rekana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Satama. Iya. Wilujeng Ndara bekti kula konjo. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Men kepengin kangen Tau tak nggo balapan jaran Wis ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mengkaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lha kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lha kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek,
niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya piye iki mau kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung linuhur linuwih Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah nggih to beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya pancen Janaka kele mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandhani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampeyan niku suci. Asline sampeyan niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Depati mangrungokke niku bakal iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki-menika Penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karangkadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa. Wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku dayaju mbangane corona. Nyandel ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika Penemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean meneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin?
serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu swita karo aku. Estu penemban tenan Bagong. Lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong ming seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tumindake elek wis kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Nabiyasa kae yo pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira so halus so kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastuba Mulya, oh, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu nduweni daya. Kayu kuwi nduweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora nduweni. Ya kuwi Kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastuba Mulya. Oh, apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan? Pewangunaning desamu bakal ngrembaka para kawan Bagong. Gunung Candrageni niku pundi? Oh, Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding Kayu Kastuba Mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha nias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra.
Nanging ilmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu, mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang nduk jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek ming nyemplung kawah wae wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung teng kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun nggih sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasempatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Penembahan Durna niku lahir ndedeple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rimpin to Depate, mangke rimpin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon, aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane. Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to, Di. Pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang, mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos Di, ngatos-atos. Seh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa wong nyatane aku ya ming dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Kersa Tama. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangke dijanggan padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Nggih, ngestaken dawuh Bapa Penembahan. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Ger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandhita arsa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Perumbahan Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon. Gawe tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga. Tangisike iki kok aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok terus pet rairing Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Ki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh, kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni. Aku Hargayaksa. Hargayaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu, Nding. Sapa? Jaka. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong.
Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Argayaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangandikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Argayaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku, kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya, nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Bangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mae. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mbangane dadak gelut tur aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbangane aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu Kastuba Mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake sawijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ra tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan-balan kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak nempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku. Apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah. Nya, kerjaan wis gawe wis.
Engko ndak kowe selak lara lho, wis 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki, engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki, aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae, mau untalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane Bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu. Iki aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Baworsari. Ulun Bathara Baworsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud ulun mboten nyana bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calan kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun, Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten Pukulun. Iya. Lan apa to kang dadi karep kita? Teka kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan, Pukulun. Ngaten nggih Pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah mboten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten Pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa Pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah Negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa. Nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel, Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun, Bagong. Kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe
wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Mekaten Bu Kulun. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane, sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula Gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. inggih ngestakaken dawuh Bu Kulun. Lajeng kepareng paduka mula gage tampan ana kayu kastulaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing angga kita. Nun inggih ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. ngestakaken dawuh Bu Kulun. Nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadra kasan iki ora Bagong wae. Ulun manjing sajiwane ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kila bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta, elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga bangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing minangka dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang ngabdi kosih. Kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh lah menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun manjing anggo kita inggih ngestakaken dawuh ulun yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karang Kadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Baworsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa, aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Ning sabab menapa? Dene Paduka Yayi mboten utusan lawan kadang kula panenggak tuwin panengah. Supados analiti kawontenaning Karang Kadempel. Koko Prabu estining manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatosing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kogel kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa tumunten sak mangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodeng penggalipun Kakang Semar mila tumunten sak mangke estining manah nyuwun priksa langkung rumiyin dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karang Kadempel. Yayi nadan ingkang raka ing Ndrawati sampun sawetawis mboten pinanggya lawan Kakang Semar Badranaya mila ingkang raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisoman mboten sowan ngersa Paduka Yayi Prabu malah saking mamrayoginipun ingkang raka ing Dwaraka monggo gandeng sak mangke ingkang raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi
menawi Pandhawa tetinju dhateng Karang Kadempel Yayi. Rekat lampahing rata tanpa ndara. Prapteng sukuning arga ram kang tumingel. Dendeng saengga praja. Busekan kang pratangga. Busekan kang pratangga. Dereng ngantos parisamaning Balwacana. Kasarusa animen kula. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe sik. Bagong, nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Selak kesusu lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil. Kudune sampeyan niku tansah tedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang Kadempel niku awane werna-werna, kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuwan kon bangun. Mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten nonton pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesan niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawang isor, sing mangsa wang dhuwur terus. Mengko nek klilipen ngrekoso lho sampeyan. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggatekke. Ngoten. Karang Kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku bangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata nggih ta, Pak? Heeh. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah manunggaling sampean minangka Gusti kula kalih para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandheyan kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak salah sampean dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampean, saya ngrekoso sampeane dadi Nalendra Ndara. Bathok bolo isi madu. Ana ngono ke bathok. Kowe iki dialem bathok bolo isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pangalembana. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Bagong bakal ndak sengkuyung. Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ana kawan Bagong, waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendaramu ingkang nedeng kalimbut. Tole muga-muga kakon penjangkamu ana kawan.